Ya iki sing nembangi ratune Gubuk Asmara. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ratu Gubuk Asmara. Yen winonge ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kayak ratuku apa blas ya. Ratuku apa blas. Sing ratune Kutut Manggung lho. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Coba kaya apa Set? Setiani. Setya iki tegese gemati karo pasangan. Ani iki tegese luweh. Luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak. Kula niki ngoten niku, Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak. Asma Kinarya Jabaya to, Mak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho, Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh, Pak. Oh, iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kayak ngono kae. Iya. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa, Pak? Anggrene apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Apik kuwi. Sae lho, Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh, Pak. Betul, positif. Daripada kesandung, diamput lho mending ya. Pambene elek ayo. Kuwi banyak aku karo Dian, biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih, Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh lek pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo, dibawani. Bir. Nyingkar nyingku Sugih variasi, ngono kuwi. Wedoke lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas Gubuk Asmara. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya, Pak. Jenengan pernah teng gubuk. Guduk iki nggih guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono lho. Lah iya maksudku kuwi, Pak. Isis. Lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang kae. Lah napa, Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing Guru kula Pak hebat malahan, Pak. Lah guru kula hebat to, Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iki to, Pak. Ukele pripun, Pak? Hebat. Ukele kari-kari iki